saiki lho sak jalumu tak turuti. Sampai nang kamar mandi barang nang pawon. Kayak bocah-bocah kayak lewat dudulan ngono kuwi. Ora pengen maksudku. Yo pengen. Tapi ya terlalu diwehi. Kowe iki eling ora? Pasti nang lincak buri kae sampai lincak e amoh kaya ngono. Uish. Lho kuwi lak polahmu dhewe. Aku lak iman ta kuwi. Aneh. Awakmu lho polahmu kaya ngono kae. Sampai ngentekne paku pirang kilo kae. Ngono kuwi rasa dibahas, dileng-ileng terus. Oh. Aku ki ngerti, Mas. Kenapa kok dhewe ki randang-dang kuwi? Soale kowe iki lek nganu ki kurang jero. Jajal mu anu apa jebrok nang ngono lho. Ya dadi kurang jero piye kowe kae ki lho sak pol-polne. Nanging ndoku ki rada ngeling-alingi. Oh.